Hal-hal marep leren kok wedhus kayak cangkem tok yo ngopo to yo kayak neng ngopo. Orang dipakan bu piye mau. Orang dipakan lali ngasih makan Mas. Saya no cangkeman tok. Yo, pangan. Wes nasi pangan kono, rasa cangkeman tok. Rasa mikir corona, penting mangan, wetenge waras, corona yang dipikir wong-wong kuwi wae. Kok ndak malasan so ruwet deh kok. Weh, ndak mangan, ndang lemu. Lagi tunggal mungkin nyandi sing ndek ngimanak kae ndek raneng ketok iki. Yo, tak golekane. Oh, nang kene. Oh alah dus mana ya akeh heram papat men aku lho mbok kei loro ngene wis seneng bahwa tenge gedhe wae. Lah, umik sing umik sing waras gedang gedhe. Ya wis tak golekne suket kowe nang kene meneng ae, rasa nanti-nanti, penting anake dijogo. Mesake iki lho sing cilik iki kuru dadi miki ngono. Saya boleh sore kalau bisa selak babek nah bocah kurang ajar iki opo iki kok ngene wong tuwek senengane dikerjani.